Kowe aja geman donga soleh dhewe, ora cukup. Soleh saiki ora cukup, kudu ditopang soleh anakmu, soleh putumu. Apa artinya kita sekarang soleh kalau anak cucu kita tidak soleh? Pasti sejarah dibalik. Dan itu kalau dibalik yang meluruskan siapa coba? Jadi kaum Nabi Ibrahim nak ape mangan iku panganane didakok pinggire napa? Berhala ben barokah. Engko nek bar jejer berhala dipangan. Lah nek iku ya sirik tenan, engko dijejelo napa? Dijejer apa? Berhala. Nak tradisi pesantren itu dijejero kiyaine diwacana kalimat tauhid malah. Mulane ke cocok ra cocok tetep aja darani kafir. Kena ra cocok komentare kurang penggawean. Mesti ape mangane kok ribete ngono. Tapi aja komentari napa? Sirik. Mergo sing sirik iku panganan didakok pinggire berhala yang dipertuhankan. Nah ning adat-adat pesantren kan didakok pinggire kiai, ben barokah untuk kiai. Sing diwaca kalimat tauhid. Warani kafir jelas keliru. Kowe nek ora cocok muni kurang penggawean, tapi mangan kok ribete ngono. Malah kula nate ditangkleti kalian tiang lucu tenan. Karena ada acara tertentu kan bar kan maulaya sholli wasal itu kan. Oh, itu dungane mangan Bapak. Mergo mergo akhir acara bar iku maulaya sholli wasallam terus iku apa? Mangane metu. Jadi, terus dianggap dungane napa? Amun iya sak uni-unimu ya ya ngono. Ribet ya iso wong ra wis. Ora usah debat wis ribet. Jadi sing kafir ben kafir, sing Islam ben apa? Islam, sing kritik ben kritik, ben seru donya itu ben seru. Gak ngono ora kegiatan no. Memang apike kudu ana sing kritik. Ben apa nggih? Teng donya ben padha seretene. Di cara ilmu tasawuf itu kemapanan itu harus ada yang kritik. Tapi orang niat gedeng, tapi ben urip uga nyaman mbek makhluk. Engko nek ora nyaman mbek makhluk balik ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ning hikam apa pepatah, kamu akan sakit karena gesekan sosial. Kenapa kamu dibikin sakit supaya tidak nyaman dengan makhluk? Kemudian balik ning Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya balik itu terus kita hanya nyari ridhane Allah taala. Mergo ridhon nas ghayatun la tudrak. Kepengen disenengi angger wong itu satu cita-cita yang enggak akan kesampaian. Karena tadi mertamu gak ono mangan-mangan kesane iku koyo ora tamu. Amen mangan terus koyo tamune kelaparan. Teko-teko tawani mangan bangune wong kelaparan tapi. Atau begini, kamu hormat tamu itu benar, tapi dosane ya akeh. Kowe nyentaki cah dalem pembantu. Akhirnya ya ganjarane hormat tamu iku 10, nyentaki pembantu mbek bojo dosane 20. Pemene nak duwe utangan tambah akeh meneh dosane. Ya wis engko ben ana hitungane dhewe-dhewe engko urusane pangeran. Terus napa dalil-dalil sing sepihak ngoten ora usah diimani guys. Pokoke kunane kuno iku agama ini sudah napa nggih pun ngoten niku pun melahirkan salah paham. Karena manusia itu suka istiqlal birra'yi, suka ngikuti pendapatnya apa? Sendiri. Jadi manusia mulai lahir itu apa? Istiqlal birra'yi, apa? Ingin mengikuti pendapat sendiri. Malahne cara pikirane Qabil kurban ku nganggo buahan. Ben malaikate penak karek mangan. Habil nganggo wedhus, mergo dikongkon pangeran nggo wedhus. Jadi Qabil enggak realistis, malaikat repot nyembelih barang nglulangi macam-macam. Lah dhisik iku kurban sing ditampa iku ana napa? Api dari napa? Langit. Kurban sing ditampa diambil api. Ta'kuluhun nar napa? Idz qarraba qurbanan ukurane sing apa piye? Ta'kuluhun nar apa? Dimakan apa? Api. Pikirane Habil karena diperintahkan kambing ya kambing wis dipikir. Qabil realistis. Oh, sakake malaikat dadak apa nyembelih nglulangi terus bakar dadi sate klathak keribetan apa? Keribetan terus ini buah we. Karena instan apa? Instan. Ya tapi itu tadi apa ya? Ya sudah seperti itu. Beragama itu ya angel-angel gampang yes. Sing jelas pastikan nak tradisi sekarang sesajen ning gone sawah ning gone apa iku. Kowe nak ra seneng ya wis muni wae ra seneng, tapi aja arani kafir. Karena dulu yang sampai sirik itu memang dijejero berhala. Eling-eling apa? Jelas ya wa taraku ta'amahum inda asnam. Asnam itu maknane apa? Berhala. Jadi yang memang sampai kafir itu karena dijejero berhala dan berhala itu diyakini sebagai memberi apa Barokah. زعموا التبرك عليه, ngira kali itu barokah. Kalau sekarang kan ndak, orang yakin makanan itu barokah karena sudah didoakan orang banyak dan doa itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dituhankan juga Allah Subhanahu, maka kemungkinan kafir itu enggak ada. Tapi kalau ada yang komentari kurang penggawean, ya nyatane ya iya, mesti ribet. Tapi sing nganggep iku ibadah nggih monggo, wong iku wiridan. Sing gak cocok nggih monggo, wong niki bebas mawon. Sampeyan nak ketemu Pangeran kok cocokan. Pangeran takoki, "Bener pundi, Gusti? Kula mbek niku?" Kowe bener bener, elek luwih akeh. Jadi serano pengaruhe no. فإذا رجعوا mongko nalikane bali sapa kaum Ibrahim, أكلوا mongko mangan sapa kaum Ibrahim ه ing طعام. Mergo wis dijejerno napa berhala. Terus dikira itu sudah barokah. وقالوا lan padha ngucap sapa kaum للسيد Ibrahim maring Said Ibrahim اخرج معنا. اخرج metu sira معنا sertane kita. فنظر mongko ningali sapa Nabi Ibrahim نظرة kelawan sak peningalan في النجوم ing dalam perbintangan. إيهاما krana ngekei pengertian, ngekei salah cipta nak kiye kono manane. Ya menapa bak? Ya apa bak? Ya إيهاما krana ngekei salah cipta لهم maring قومه أنه satemene Ibrahim يعتمد. Iku percaya sapa Ibrahim عليها ing atase nujum. ليعتمدوا supaya tetanggenan sapa wong akeh ه ing Ibrahim. فقال mongko dawuh sapa Ibrahim إني سقيم. Ini saat temen ingsun سقيم niku lara. عليل tegese berpenyakitan. سأسقم tegese bakal lara ingsun. فتولوا mongko padha mengo mengabaikan sapa قومه عنه saking Ibrahim إلى عيدهم maring hari pesta besare kaum. مدبرين hale sing bergegas kabeh. Maknane mungkur kabeh, bergegas kabeh. فراغ mongko menuju sapa Ibrahim, مال tegese nuju sapa Ibrahim في خفية ing dalam samar. Ana kiai semonane khufiyah sami. Khufiyah khufiyah manane sami. إلى آلهتهم maring pangerane إلى آلهتهم maring pangerane kaum Nabi Ibrahim. وهي te آلهة الأصنام pira-pira berhala. وعندها lan iku ana sandinge أصنام الطعام te ana panganan. فقال mongko dawuh sapa Ibrahim استهزاء hale ngenyek, ألا تأكلون mbok yo mangan sira kabeh. Mesti berhala-berhala ing pinggire panganan kok kowe meneng ae, bocah kok goblok ngono. فلم ينطقوا mongko ora padha ngucap apa berhala, berhala kok takoki. فقال mongko dawuh sapa Ibrahim ما لكم لا تنطقون. Takok yo kok meneng ae. فلم تجب mongko ora jawab sapa berhala wis karuan. Wareng ra jawab mangkel Ibrahim dijotos. Jadi Ibrahim yo kacau tenan, cara ora nabi yo kacau. Wong karuan berhala takok, iki gak mangan, wong pakanan akeh ra mangan. Takoki ra jawab, ngenyek wong tuwabuk. Ibrahim itu sakti. Jotos berhala iku pecah. Nak kowe kan tanganem sing rusak. Dadi nabi ku ya ana sektine. Dadi nabi ya ana napa? Ana sektine. Dadi jotos napa? Berhala tangane ora lidas, sing pecah niku berhala. Jadi nabi ku ya aneh. Dadi modele ngono iku, model-modele ngono. ألا تأكلون mbok yo mangan sira kabeh. فراغ عليهم فراغ mongko nuju Ibrahim عليهم ngatasi آلهة ضربا kelan mukul باليمين kelan tangan tengen. بالقوة kelan kekuatan فكسر mongko mungkus mecah sapa Ibrahim ها ing أصنام. Jadi jotosane Nabi Ibrahim pahatan sangka batu napa? Pecah. Nggih ancen sakti Nabi Ibrahim. Tapi mboten tirakat teng Gunung Kawi mboten, pancen asli sakti ngono. Ngono mbok takoki, kon di dukune sapa ya ora nabi kok dukun, bocah sembrono. أي أن يسعى tegese yen to lumaku sapa غلام معه مع إبراهيم ويعين lan iso nulungi sapa bantu sapa غلام ه ing Ibrahim. قيل بلغ 7 سنين, umur 7 tahun. وقيل 13 سنة umur 13 tahun. Ketika Nabi Ismail niku umure pinten? 7 tahun, وقيل 13 tahun. قال dawuh sapa Ibrahim, يا بني. Ho anak ingsun إني sak temen ingsun أرى iku ngipi ingsun. رأيت tegese ngerti ingsun في المنام أني sak temen ingsun أذبحك nyembelih ingsun ك ing sira. Aku ngipi nyembelih kowe. ورؤيا الأنبياء utawi ngipine pira-pira nabi ku حق mesti hak. وأفعالهم utawi pira-pira prilakune nabi بأمر الله kelan perintah Allah. Dadi ngipine nabi ku hak. Kowe nak ngipi nyembelih anakmu ora usah sembelih, ngawur. Iku wis ora wahyu blas iku napa? Iku wong frustasi. قال dawuh sapa Ismail يا أبت. Pokoke anut kaul sing darani ku Ismail. Sajane ada juga kaul sing darani ku Ishak. Tapi kita melok partai mayoritas mawon. Rata-rata bilang sing disembelih sinten? Ismail. Padahal rata-rata ulama sing top-top darani Ishak. Tapi ini Indonesia agak populer kan. Ismail wa Ishak. Ismail wa Ishak. Ishak apa Ismail? Dasar atau ngaji. Jadi sebetulnya perdebatan ulama itu lebih mengarah ke Ishak sebetulnya. Tapi mainstream kita di Indonesia itu lebih ke Ismail. Ya ora usah mikir kok takok alasan itu. Karena ya kita Ishak tenan. Tapi sing terkenal Ismail, Ismail. Darani ki goblok malah repot. Ismail umumnya wong ngono, Ismail ya. Ismail sing jelas ora Jono ono wis angel. Angel pancen apa ya. Begini ya logika saya terangkan. Kitab suci itu kan empat. Tapi yang punya cerita samawi itu hanya tiga. Zabur itu ndak. Zabur itu hanya mau itu mau itu. Jadi tidak ada apa keterangan itu. Kemudian banyak ulama yang meyakini itu Ishak, apa? Ishak. Tapi kita ikut apa? Yang partai siapa? Partai siapa? Ismail. Nah, kenapa kita ikut Ismail? Ya sudah, karena Ismail. Ya sudah, karena Ismail itu. Tapi rodok panjang nih. Mungkin kalau ceritanya. Nah. Jadi nopo nggih. Ya sudah padha ra roh apa dadi repot wis. Di kitab-kitab Taurat dan Injil itu memang keterangannya itu Ishak adzabih. Apa Ishak? Ishak yang berstatus disembelih. Tapi kita sudah kadung apa itu? Ya kadung Ismail, mungkin kalau terang. Dawuhe Ismail, kula gak anut Ismail mawon daripada melok partai minoritas gak pemenang pemilu malah repot. Satajiduni bakal methuki panjenengan ingsun insyaallah minas sabirin ala dzalika ing atase dzabhi. Falamma aslama mongko semangsane siap-siap nurut sapa Ibrahim lan Ismail. Khoda'a tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail wangqada lan tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail amrillah wa talla lan wus napa ngiringno niku napa merebahkan sapa Ibrahim wa Ismail jabin maring mbot napa niki apa jenenge pilingan. Maksudnya diterlentarkan tapi posisi kados madhep kodok mati loh, wong mati. Wong mati itu kan bubuknya pakai jabin, pakai apa? Ini loh bahasa Arab ini namanya apa? Jabin apa? Cara Jawa apa? Pilingan. Lah jadi nyembelih Ismail boten kados nyembelih ayam niku boten. Sama nak nyembelih wedhus madhep ndi? Sirahe madhep, mripate dhuwur apa miring? Miring mau ditekuk. Mosok iso miring? Piye piye nyembelih wedhus piye? Mosok iso? Lah terus pedangnya nak nabrak awak iku. Gak sopan. Gak, iki misale wedhus. Iki wedhus, terus piye carane? Hah? Lah jadi penanggilan terus pedangnya piye? Gak kena tanah. Iya, dilbang sih. Lah kok ribet ton? Diganjel. Yakin ya? Oh, iku cukup. Tenanan iku. Sapi ya ngono sapi. Gak gampang ngene ta? Apa buacok ngono dhuwur. Ngene gak? Tenane kok gak meyakinkan ya. Piye? Piye sistem Mustafa sistem maju dene omongan ora sistem. Piye sistemnya piye? Sistem dan bahasane. Piye? Ya kan nyembelih luwih gampang ya. Kita nyembelihin. Gak tau dia wedhus mari iku. Mbah pokoke ning kene iku bayangane iku apa? Ismail itu diterlentangkan ning apa? Pilingan. Berarti kan posisi apa? Miring. Jadi ora napa? Ora rebahan. Esor ahu. Tegese napa? Ngrebahno sapa Ibrahim Ismail alaihi alal jabin apa? Pilingan. Walikul insani lan iku tetep kedhe saben-saben manusa jabinani utawi pilingan loro. Bainahuma kang iku antarane jabinani aljabhatu utawi bathuk. Dadi kamane iki pilingan satu, pilingan dua, di antara dua ini ono napa? Jabah. Maksudnya Imam Suyuti kuwatir ke gak paham, mulane nerangno iku. Dan kekhawatiran itu terbukti. Yen ora diterangno ora paham, mulane dekne nerangno. Dadi walil insan napa jabinani bainahuma apa? Aljabah. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peristiwa iku bimina ana ing Mina. Wa amarra lan nglewatno sapa Ibrahim asikina ing napa peso ala halqihi ing atase tenggorokane Ismail. Ismail ya. Falam takmal mongko ora iso bekas sapa peso sean babar pisan bimanin sebab ana penghalang minal qudra al ilahiyah. Dadi Ibrahim bener-bener nyembelih. Tapi ora tedas karena ada مانع من القدرة الإلهية, ada penghalang dari kudratullah. وناديناه lan ngundang ingsun ing Ibrahim أي يا إبراهيم قد صدقت. Teman-teman sebenerno sira الرؤيا ing ngimpi. أي بما tegese kelawan perkara. أتيت kang nglakoni sira به ing ما مما sing perkara أمكن kang mungkin apa ما ing sira الذبح. Ibrahim ngono iku wis cukup, ora kasil nyembelih lah iku wis cukup. Jadi gaya nyembelih iku wis cukup, ora perlu kasil apa? Nyembelih. أي يكفي tegese cukup ka ing sira apa ذلك mengkono-mengkono الذبح. Senajan to ora kasil terpotong. فجملة ناديناه iku جواب jawab لما maring جواب لما jawabe لما بزيادة الواو kelan nambahi wawu. ولما أسلم وتله للجبين to فلما أسلم وتله للجبين. إنا كذلك كما جزيك نجزي المحسنين. لأنفسهم maring awak dhewe wong akeh بامتثال الأمر kelan nuruti perintah بإفراج الشدة tak kei terlepase kerepotan عنهم sanging الصالحين to عنه sanging المحسنين. إن هذا satemene iki الذبح المأمور به iku لهو iku البلاء المبين coba sing gedhe أي الاختبار tegese ujian الظاهر kang zahir. وفديناه lan genteni ingsun nebusi maknan genteni ingsun ه ing Ibrahim أي المأمور بالذبح. Ya niki وهو إسماعيل أو إسحاق. Kowe kan gak tau krungu ta nak khilafe ana Ishaq. Sing disembelih iku وهو إسماعيل أو إسحاق. Di Indonesia kan gak kebayang ada khilaf siapa? Ishaq. Hampir semuanya bilang apa? Padahal niki jelas وهو إسماعيل أو إسحاق. قولان iku ana pendapat loro. Jadi kalau waca nggih, kowe aja kaget, wis kadung dadi kiai desa ora usah kaget. قولان وهما مبنيان على قولين آخرين هل إسماعيل أكبر أو إسحاق. Ayo Ismail mbek Ishaq tuwa ndi? Kowe tau ngurusi KTP-ne apa? Hah? Ishaq, kowe tuwa ndi? Wah, oh, pinter wis Ruhin. Dengaran kayak kalah mbek Ruhin. Jare Mustafa tuwa sapa? Ishaq, jare kowe tuwa. Lah kowe tau ora tanggal kelahirannya? Eh Mus, Ismail ibu sapa jenenge? Hajar, nak Ishaq? Sarah. Ayu ndi? Ayu kabeh. Jadi bojone Nabi kudu ayu. Ayu ndi Hajar Sarah? Lho ora kowe ora roh critane, tak critane ya. Ben kowe di selera Arabi ayu. Selerane ae ora usah kesampean. Kesampeane anut takdir, anut apa? Jadi Sarah iku ayu. Bojo pertamane Ibrahim. Ya ayu. Menawa nak ndelok iki ayu Sarah. Mulane wong-wong Yahudi akeh sing jenenge apa? Sarah, artis-artis ning Hollywood itu jenenge apa? Sarah. Mergo Ibrahim cara wong Yahudi ya napa? Yahudi. Jadi Ibrahim nabi sing diklaim semua tiga agama. Mulane wong Kristen ya bangga dengan nama apa? Ibrahim, Abraham, wong Yahudi ya bangga. Wong Jawa menawa ya mbah Brahmana mbah kalimat apa ya roh. Yes, sanggup aja kok Ibrahim. Nah Ibrahim bojone ayu kan. Bojone ayu. Jadi Ibrahim ku nabi bojone ayu. Anak ulama ورثة الأنبياء ya pantese bojone ayu. Jadi orang marisi ilmu tok ya napa? Nah, di situ itu ada raja yang terkenal maniak perempuan. Sampai ngutus ajudan-ajudane kon ning perbatasan negara. Nah, ana wong ayu kon nangkep. Nah, elek kon liwat taman. Jadi mulai dhisik wong elek ku ya aman. Akhirnya untuk wong akeh wis ribuan. Untuk wong akeh. Suatu saat Ibrahim ku liwat mbek sinten? Sarah. Terus dari pengawal ditangkep mergo ra ono wong wedok secantik Sarah. Ya ora roh jenenge mesti. Bareng ditangkep digawa ning kerajaan mau. Ya iku sing terjadi dialek masyhur itu. Ibrahim itu yo bodoni tapi ra bodoni. Yo bodoni tapi ra bodoni. Makanya Nabi Ibrahim itu tidak punya hak syafaat karena beliau mengklaim saya pernah bohong tiga kali. Tapi bohong tiga kali dawuhe Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebetulnya Ibrahim nggak perlu merasa salah. كل ذلك في ذات الله. Semua itu bela-belani Pangeran. Siji bodoni ketika ditanya siapa yang merusak berhala-berhala ini, Ibrahim muni apa? Yo sing gawa petel. Nah, jadi sing gawa kapak بل فعله كبيرهم. Ada itu satu. Kedua, Ibrahim itu ya cara Jawa wis dakik, dakik itu sing kata ذكي cerdas. Nak aku muni bojoku, mesti aku dipateni karena raja ini maniak perempuan, tentu suami dianggap problem. Tapi aku nak muni dulur, aku IP. Duwe adik ayu rak mulya, perkara kakake adik ayu. Kene pondok duwe adik ayu mesti mulya. Waduh, kowe ning ndi wae duwe adik ayu mesti mulya. Mergo mesti wong berburu adikmu liwat kowe. Tapi nek adik elek ya biasa wae wong ngono. Sehingga dengan perhitungan itu Nabi Ibrahim tanya, "Perempuan ini siapa?" Dijawab, "Adikku, ukhti." Oh, dimulyakno Ibrahim mergo calon IP. Muni bojo disembelih dekne. Bareng muni dulure mlebu kamar dikai diperlakukan khusus, Sarah ngamuk. Nabi kok mbodoni, nabi opo? Jadi karena Sarah ini sudah turunan orang-orang hebat. Terus jare Nabi Ibrahim masyhur. Di bumi ini enggak ada yang Islam kecuali saya dan kamu. فأنت أختي في الإسلام. Kamu itu saudara saya dalam. Jadi pertama yang istilahkan saudara seagama ya Nabi siapa? Ibrahim. Singkat cerita, Sarah ini mau diajak hubungan gitu sama raja nggak mau, sampai tiga kali nggak mau, dipaksa, terus tangannya raja tadi salah salah, itu jadi jembe, jadi cacat, sampai beberapa kali ngalami itu. Dan hebatnya Sarah, meskipun mangkel mbek Nabi Ibrahim, dongane gini, "Ya Allah, saya ini istri seorang nabi sehingga nggak layak atau nggak boleh tersentuh oleh lelaki lain. Saya ini istri nabimu, istri kekasihmu." Jadi masuk pertukaran. Iku tawasule Sarah tetep boleh. Nak bojomu kan gak. Mulane bojomu kandhani, tawasul paling mandi iku karo bojo. Nak gelem yo. Yo tawasul paling mandi, "Ya Allah, barokahnya kedekatan suami saya dengan engkau, tolong seperti ini." Gelem gak kira-kira bojomu? Akhirnya sampai tiga kali terus ngalami itu, terus jari raja tadi, "Wahai pengawalku, kamu itu tidak ngirim manusia tapi ngirim setan." Sesuatu yang aneh itu mulai dulu dibilang apa? Setan. Tapi dulu ada satu peradaban yang unik. Kalau orang kalah itu harus ngakui kekalahannya. Sehingga Sarah ini terus dikasih Hajar sama raja tadi. "Sebagai bentuk penghormatan saya sama kamu, ini tak kasih pembantu." Yaitu siapa? Hajar. Nak dawuhe Mbah Mun, Hajar itu ya ayu. Perkara ini dhisik sing oleh jadi pembantu itu ono lomba kontestasi kecantikan. Sing oleh dadi pembantu raja iku cara saiki ya danyang mbah pengawal raja kudu ayu. Sehingga Hajar yo ayu. Lah, cuma kira-kira ayu ndi sing Hajar iku lewat kontestasi, sing Sarah nganti sepakat ayu? Sing jelas ayu kabeh mau terus pilihannya ayu kabeh. Tapi karena Ibrahim dengan Sarah itu nggak punya anak, akhirnya seneng Hajar, Hajar sing seneng Nabi Ibrahim, soalnya walhasil akhirnya nikah sama Hajar. Nah, sebagian besar riwayat mengatakan terus punya anak di Palestina, di Syam. Itu yang dengan Hajar. Gini ku Ismail. Tapi ada yang mengatakan ya ndak, ya memang dengan Sarah dulu punya anak siapa? Ishak. Nah. Terus di kitab yang saya baca ini tafsir Sawi, واعلم أن كلا من القولين قال به جماعة من الصحابة والتابعين. لكن القول بأن الذبيح إسماعيل أقوى. Jadi pendapat kalau yang لكن القول بأن الذبيح إسحاق أقوى. Jadi pendapat yang mengatakan yang di dzabih itu siapa? Ishak itu lebih kuat di Arab Saudi, di Indonesia ndak kuat siapa? Ismail. Jadi ya unik, Kiai Indonesia ya punya tradisi sendiri. Mbok kitab Ishak, Ismail ya Ismail, enggak tekno. Ismail apa ya Ishak? Ketoke sapa ya? Fase sapa ya? Ismail ya? Apa Ishak? Ismail. Ismail, Ismail. Iya, milih wae milih. Saiki usum kompromi. Partai sebelah wae kompromi ya, saiki usum kompromi. Ya, Ismail, Ismail. Anut wong akeh napa? تأدبه بذبح kelawan sembelian أي بكبش tegese sembelian عظيم kang gedhe من الجنة saking swarga. هو utawi الكبش العظيم iku الذي iku wedhus قرب kang ngurbano ه ing الذي sapa Habil جاء به جبريل عليه السلام فذبحه السيد إبراهيم مكبرا hale wong sing maca takbir. Semenjak itu maka kesunatan kalau nyembelih sambil baca apa? Takbir. Tapi ya tidak wajib, tidak syarat sah. وتركنا lan. Ninggal ingsun, abqaina tegese ninggal ingsun. Maksudnya menyisakan ingsun alaihi fil akhirin sanaan ing pengalaman hasanan kang apik. Maksudnya setelah periode itu orang nyebut Ibrahim, Ismail atau Ishak pasti muji. Jadi nabi sing bejo ya nabi telu niku mawon. Ishak nu Kristen ya dihormati sampai banyak namanya Ishak gitu. Ishak, Ishak Newton, Ishak kan dari kata apa? Ishak. Ismail juga sama, Ibrahim juga sama. Memang nabi tiga itu. Makanya begini, saya punya pengalaman spiritual yang saya tidak akan lupa sampai ketemu Pangeran ra bakal lali. Ya. Saya itu dulu tuh heran. Heran seheran-herannya. Kenapa Allah muji Ibrahim itu kadang sederhana sekali, hanya ngendikan ma kana Ibrahimu Yahudiyau. Ibrahim itu tidak Yahudi, tidak, itu kan enggak kata pujian yang luar biasa. Misalnya kayak muji Ruhin ini salah, Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Kan hebatnya mana? Mestinya pujian itu kan alim allamah atau wali, ini ndak. Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Allah muji Ibrahim itu hanya dengan satu kata, Ibrahim itu tidak Yahudi, juga tidak Nasrani. Dulu saya itu iskal, iskal itu janggal kalau dalam bahasa ngaji itu iskal. Tapi lama sekali saya iskal. Tapi setelah saya pernah ke Yerusalem, pernah di Bethlehem itu, di Hebron ya. Ternyata Ibrahim itu makamnya itu dekat sinagog. Karena Hebron itu kota bersama, itu kakinya itu di sinagog, kepalanya di masjid. Ishak total di sinagog. Jadi Dawud, King David itu total di sinagog. Artinya gini, satu-satunya penyelamat Ibrahim sebagai muslim adalah dimaklumatkan Quran ma kana Ibrahimu Yahudiya wala Nasronian. Karena secara kuburan itu tempatnya di Israel dan mayoritas Yahudi. Jadi tinggal Ismail, orang Israel tinggal bilang, "Lo, ini lo agamaku. Agama Ibrahim." Buktinya makamnya di Israel yang notabene apa? Yahudi. Makanya ini penting ya. Saya itu berkali-kali bilang ya. Orang soleh itu kudu ono ngawure, ngawure wong soleh loh, tapi saya ulang lagi. Sekali-kali kena dia anak jenakno Sarah. Sarah itu sakit. Karena orang Yahudi itu lebih perasa punya Ibrahim. Anak wedoke rata-rata artis-artis jenis semua. Sarah. Sekarang Sarah itu nama Yahudi apa nama Islam? Yahudi. Padahal kira-kira Sarah Yahudi apa Muslimah? Muslimah, istrinya Nabi Ibrahim. Tapi kita tidak punya nyali menamakan anak kita Sarah. Coba kalau kita yang make, lama-lama Sarah terus jadi Ning, jadi Bu Nyai. Tapi yang disebut Sarah itu pasti non Muslim. Begitu juga Daniel. Daniel itu nama Nabi. Yusha, Yosua itu. Tapi wani gak keda anak jeneng Yosua, mesti dikira Daniel. Itu nama Nabi. Jadi banyak nama Nabi yang dipek kubu mereka. Akhirnya kini jenenge Solikin. Wis pokoke ngono-ngono iku. Wah, matekno wong tenan. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim. Klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separonan. Jadi saya pernah sholat di Masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Itu tak inceng Nabi Ishak itu neng tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe neng masjid. Jadi satu, hanya satu bangunan. Sama persis di Masjid Yerusalem itu, masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok wis aku tak ning Bantul, enggak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Jadi nak donga yo krungu, wong kula nate teng tempat tembok ratapan yang Yahudi. Makanya sekuler yo ono barokah, barokah dunia itu sekuler. Kula mriku nggih ketunan. Mbak-mbak nggih jilbaban gak masalah. Karena dianggap tempat wisata. Sama di Mesir itu ada masjid tertua, Masjid Amr bin As. Wong barat nak rono ya ono sing kathokan cekak macam-macam. Wong wis wisata. Kayak Masjid Kauman Jogja. Sapa wae mlebu ya oleh wong sapa? Wisata. Maksudnya kan banyak turis yang ke situ posisi nggak berpakaian apa? Islami senajan to mau ning jobo di masjidnya Amr As bin sama. Nah, pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dawuhe Pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud parah meneh, sak kemule itu tembok Bintang Kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Piye? Nabi Daud sing. Nah, di sini ini pentingnya, nyuwun sewu, pentingnya, dengan tanda kutip, pentingnya politik. Jangan-jangan makam-makam itu terserah otoritasnya. Andai kan Indonesia itu menang Wahabi, mungkin makam-makam tulis sentral kemusyrikan, awas bahaya. Karena yang menang Aswaja ya tempat barokah. Ya tinggal yang nulis. Nah, ini yang kita khawatirkan. Ibrahim mengalami seperti itu. Andai kan dulu yang menang 100% Umar atau Salahuddin Al-Ayyubi, mungkin Ibrahim itu enggak lagi ada sinagog di seputar Nabi siapa? Ibrahim. Semuanya mas. Tapi sekarang enggak, karena dikuasai dunia internasional itu jan kakinya di sinagog. Ishak malah total, Ishak itu. Yakub malah total, semua tubuhnya di sinagog karena Yakub itu nama lainnya siapa? Israel. Ya, nama lainnya Yakub siapa? Makanya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yakub punya anak namanya Yahuda. Paham ya? Makanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yahuda punya dulur yang liab 12, yang dulur punya dulur liab itu dua, Bunyamin sama siapa? Yusuf. Yang Bunyamin Yusuf ini sakit. Yang lainnya berapa? 11, itu 10 kan, berarti 10. Pokoknya bangsa itu berapa itu? Lah, itu liab hanya berapa? Ada liab, ada apa? Sakit. Nah, Yusuf nasibnya paling untung, Nabi Yusuf. Orang Kristen nama Yosef sama orang Islam jenenge Gus Yusuf itu banding. Ya. Daniel enggak ya? Keok ya? Sarah? Keok kita. Yusuf banding ya? Non Muslim nama Yusuf banyak ya? Islam Kiai Yusuf juga banyak. Mustafa, nama Mustafa, Mustafa, ra ono ya. Islam kabeh nek jenenge apa? Meskipun gak wong pilihan dekne, Mustafa sing jeneng-jeneng saiki ya mboten, ora ono maknane. Makanya saya itu mikir. Nah, terus perdebatan sejarah itu mesti mengacu ke dzurriyah. Dzurriyah itu komunitas. Nabi Ibrahim itu, kita ikut partai Ismail saja ya supaya jelas ya. Ismail itu lahirnya di Palestina, di Syam, dibawa ke Mekah. Tapi mari kula niku rodok setuju Iska, mari dadi utek kula niku wis rodok iku. Utek kula niku kan anut kaul sing paling aqwa. Sampean anut sing tau krungu pertama, kan angel itu disambungi. Tapi sudahlah, saya tak kompromi saja ikut siapa? Ismail. Ismail itu kemudian ketika Islam, saya ulang lagi, ketika Islam mengklaim juga agama Ibrahim, itu orang Yahudi mencibir. Kamu kok bilang agama Ibrahim itu alasannya apa? Kita-kita ini yang ikut Ibrahim, kata orang Yahudi, karena kita orang Palestina, kita orang Yerusalem. Terus Nabi Muhammad memberi penjelasannya, tentu diajari Allah, Ibrahim itu pernah hidup di Mekah. Buktinya fihi ayatum bayyinatum maqamu, jejak kakinya di situ, jejak kesejarahnya di situ, yaitu istrinya pernah dibawa ke Sofa dan Marwah, yaitu peristiwa Hajar nyari apa? Air. Lalu Ibrahim dan Hajar ini punya anak namanya siapa? Ismail, dan itu namanya Abul Arab. Jadi Abul Arab itu Ismail. Bukan Ibrahim. Kenapa kok tidak Ibrahim? Karena Ibrahim juga Abu Syam. Ibrahim masih milik bersama. Yang mulai benar-benar hidup di Mekah itu siapa? Ismail. Maka dulu perdebatan antar para peneliti agama itu, lalu Adnan itu siapa? Makanya terus diputuskan wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Lalu pertanyaannya, orang Yahudi yang di Palestina tetap mengklaim kalau mereka turunan siapa? Ibrahim, dan menduga Ibrahim adalah Yahudi. Islam darani Ibrahim Islam. Ya sudah, seperti itu tuh nasib agama akan begitu terus ila yaumil kiamah. Kita tentu iman status Ibrahim, ma kana Ibrahimu Yahudiyyan wala Nasraniyyan. Nah, kenapa harus Quran ngendikan? Karena secara fisik atribut Ibrahim itu sekarang makomnya itu dikuasai Yahudi, akhirnya dikuasai Israel akhirnya juga. Jadi gampangannya ini loh. Umpama Nabi Ibrahim dimakomno ning Indonesia rak terus dikemuli ayat kursi kan aman. Paham tuh kita? Angel temen nerangno kowe iku. Mesti diarani Islam. Lah, tapi dimakomno ning Israel dikemuli bintang kejora. Paham ya? Maka mau tidak mau tetap ada perebutan otoritas politik. Makanya di sini ini Sayyidina Umar ngotot kepengen nalono Romawi. Maksudnya Romawi sing menguasai Palestina. Tenan kasil. Akhirnya Nabi Ibrahim total ning masjid. Mulane kono jenenge Masjid Umar. Mergo sing naklukno awal sedurunge Salahuddin Al-Ayyubi sinten? Tapi gak suwe kalah neh wong Islam. Lagi menang neh Rasulullahuddin apa? Terus kalah meneh, terus saiki dadi kota modern nih. Dikelola secara internasional, dianggap kota tiga nopo? Agama. Ya wis. Lah, kita wis ngimani Quran wae, ora usah ndelok bukti fisik. Mergo nak bukti fisik iku beberapa nabi makome ning Israel sing status notabene niku Yahudi. Lalu Yahudi itu apa? Awas kena anut aku. Wis akeh pinter lah sementara anut aku. Karena ini sekali salah itu fatal. Yahudi itu siapa? Yahudi itu nama agama, apa nama marga, apa nama sekte? Terus orang tuh gak tahu mikir meneh, dikira Yahudi itu nama agama, apa nama sekte? Wis ra roh, Gus, ora tau mikir. Ya wis ora roh penak. Dadi Yahudi iku jeneng wong iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu nama ini ya tetap tauhid. Tapi pertanyaannya, apapun tauhid kamu tetap akan disalahpahami oleh penulis sejarah. Maka sejarah itu sekali sing nulis salah, tetap selawase korbane yo salah. Misalnya kok Siti Jenar, kita kan tidak pernah tahu Siti Jenar persis piye. Kabeh nulis misalnya dekne wahdatil wujud. Akhirnya dekne tersangka wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti. Tapi ada juga penggemar Siti Jenar. Siti Jenar udah diwali, wali songo hasud. Barang dipateni wangi, ben ketok elek digenti asu. Jadi sing ketok elek iku wali songo ning versi penggemar Siti Jenar. Aku lo termasuk turunan Sunan Kudus teng catatan. Iku ya paling mangkel mbek ketoprak. Perkara men kalah mbek Saridin ceritane. Sakjane ya mangkel, tapi sing gawe ketoprak iku tau sowan aku. Tak takoki, lho, kowe gawe ketoprak ngono piye? Iki mergawe, Gus, ora ono hubungane bener apa salah ya. Bar sih. Ini kowe cerita Saridin kali Sunan Kudus aman kalah. Berarti ini buyutku cah ketok ya luweh kondang. Ya sudah seperti itu. Nah, khawatir kita kalau kita sudah ada apal Quran, ada apal hadis, nanti orang nulis sejarah itu seenak-enaknya. Makanya nyuwun sewu, kados orang yang tidak ahli sunnah kan nggawe film gambarannya Umar nyiksa Sayyidah apa? Fatimah. Akhirnya ada orang yang benci siapa? Umar. Tentu kita nggak percaya itu. Kita lebih percaya kalau Umar sangat menghormati Sayyidah siapa? Fatimah, Sayyidah Aisyah dan sebagainya. Nah, makanya hati-hati baca sejarah itu di sini. Karena ya sudah seperti itu. Dulu kita kerepotan kan memasukkan Kahar Mudzakkir jadi pahlawan apa? Nasional, karena ada yang cerita ini dulu pernah ikut apa itu dan macam-macam. Kita sering kesulitan melacak sejarah. Oke lah kalau, nah, bayangkan kalau itu sejarah Nabi. Agama satu bilang Ibrahim Yahudi, agama satu bilang apa? Nasrani. Tapi Allah itu maha kuasa. Orang itu kalau salah mesti ketrucute iku elek. Kowe mesti ra roh, gak ulama gak roh. Ketika Nabi debat mbek wong Yahudi, debat mbek wong Nasrani, itu debatnya itu lucu. Kanjeng Nabi ditanya, "Mat, kamu agamanya ikut siapa?" "Saya pengikut Ibrahim." Lah, wong Yahudi ku yo padahal pinter-pinter wong Yahudi wis kadung bakat cerdas. Tapi wong musuh-musuh pangeran tetap kalah. Jawab wong Yahudi ngene, "Wah, berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Kamu ikut siapa agama kamu?" "Ibrahim kan أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا، ملة أبيكم إبراهيم." "Berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Karena panutan kamu Ibrahim itu saja pengikut Nasrani." Sing jare wong Yahudi ora, Ibrahim pengikut Yahudi. Nabi oleh seneng iku pol. Mergo ketok goblok, dadi kadang wong pinter ketok goblok. Nabi oleh guyu gini, "Lah ya kok aneh wong Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim." Jadi padha karo muni Pak Karno pengagum Puan Maharani. Kira-kira gitu cara bahasa Indonesia ini. Utawa kowe mending lah, Mbah Nur Salim penggemar Hasan Hasan anak kula. Utawa kowe muni Mbah Zubair penggemar Gus Ghofur, kan boten mungkin. Utawa Mbah Hasyim penggemar Mbak Yeni. Jadi mereka itu keterucut ngene, Ibrahim itu Yahudi. Padahal sing jenenge Yahudi iku putune Nabi Ibrahim, ko Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane terus Quran turun. Quran turun oleh gojlok ngene. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Ini perdebatan sudah tidak fair. Muhammad berdebat secara ilmiah karena dia junior, ngaku pengikut Ibrahim. Tapi kamu Yahudi Nasrani, pendapat kamu itu abal-abal. Masa Ibrahim pengikut Musa? Padahal Musa dan Ibrahim dulu Ibrahim. Masa Ibrahim pengikut Yahuda? Padahal Yahuda itu cucunya Ibrahim. Makanya Quran gojloke وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Jadi ini penting ya, penting dalam sejarah. Tapi santri-santri sing seneng ngaji ini kuwi ora roh sejarah. Pokoke ngaji mlebu swarga, paham ra ya itu. Kok repot ngadepi wong ngaji kan. Saya itu tidak setuju seperti itu. Oke lah, kowe mlebu swarga lah, pek-pekan. Tapi mbok yo paham. Tapi ra paham lah, sing penting mlebu swarga lah, iku masalah kowe iku ora tahu kepikiran لإعلاء كلمة الله. Aku lho, cara kon mlebu swarga mbek kon paham Quran, milih paham Quran sik. Lagi mlebu swarga. Tapi kok nek ora sida mlebu ya ora mungkin paham Quran mlebu neraka. Kowe ku aneh-aneh. Maksudnya ku ketok ngregani Pangeran lah, mlebu swarga iku keren lho mergo paham Quran. Ora kok koyo kowe penting mlebu ora paham lah. Karena ini sudah menjadi perdebatan internasional. Saya itu berkali-kali ikut penelitian, makanya lah lucunya nasab itu sah. Mereka yang Yahudi kalau ditanya من هو اليهود، هو إسحاق، هو يهوذا bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus diomongno Ibrahim pengikut Yahudi itu padha karo tadi kayak kayak kita bilang misalnya Mbah Munawir pengikut Gus Najib. Kan nggak mungkin. Pak Karno pengikut Puan Maharani atau Gus Mbah Hasyim pengikut Mbak Yeni atau Mbah Nur Salim bapak saya pengikut Hasan anak saya, kan aneh. Sehingga Pangeran oleh gojlok gitu. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم. Mereka ini sudah siap berdebat secara ilmiah. فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Tapi saiki pecintane Kanjeng Nabi ku rata-rata iku ora pinter. Penting solawatan, berjanji buanter. Nak diarani bid'ah ngamuk, wis ngono terus kegiatan. Lah sing diarani bid'ah padha dene, wong solawatan iku tareh kok di. Kadang-kadang yo bingung. Wis sama dibak berjanji cara mbok terjemah ra ngarah diarani bid'ah. Lah bid'ah ning ndi wong ولما تم من حمله شهرين على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة أبوه عبد الله. Ketika Nabi kandungannya umur 2 bulan bapaknya mati. Terus itu kan tareh. Gara-gara diwaca bahasa Arab terus koyok mantra. Lah akhirnya diarani bid. Sing maca padha ora paham, akhir Allah, ya Allah. Aduh, as padha dene aku as repot, pusing aku mikir berarti. Ayo, kowe ngono ta ora kelakuan ae? Sing biano ya mau tulisnya bahasa Indonesia, kok terus ketara gak? ولد مختونا بيد العناية مكحولا, terus ya sudah ya biasa aja tareh. Ya kan tareh terus ketika Sayyid Abdullah kenapa meninggal di Abwa? وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية فمكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. Kenapa Abdullah meninggalnya di Abwa? Abwa itu kawasan Yasrib karena Abdullah sedang menjenguk keluarga besar dari ibunya. Keluarga besar dari ibunya, istrinya Abdul Muthalib itu orang Yasrib. Nah, pas di sana di Bani Najjar sakit. Terus kapun terus bid'ah ning ndi wong iku sejarah. Tapi mbok waca bahasa Arab, kowe maca koyo histeris Allah itu sampe nangis. Ya akhirnya wong kan darani iku mantra. Mulane aku nak takoki wong iku bener ndi? Saya padha ora bener ya bener. Lah sing bener sapa? Sing alim? Wis suwe Gus nak wong alim bener. Ya nak ngono padha benere wae. Wong sing ngritik ku krungune mantra, sing maca mbos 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 mbos. Pusing kok nerangno kowe. Nah, problemnya agama itu seperti itu. Yang diikuti orang banyak. Itu di makamnya Nabi Dawud itu ya sudah wiridan ala Yahudi. Sama sekali. Saya sampai nangisi Nabi Dawud. Karena makamnya itu total dirawat ala mereka. Jogja juga ngalami gitu, Jakarta, Rembang nanti juga ngalamin gitu. Banyak raja itu wali, tapi waris-warisnya sudah, nyuwun sewu, orang abangan, terus misalnya dikasih sesajen. Orang ono yasine tapi mau ono sesajene. Mau apa kalau makamnya memutuskan seperti itu, penjaga makamnya itu? Mulane kena dadi wali, ndonga anak putumu, muridmu wali, nak ora iku repot, guri-guri dikai sajen. Itu di Gunung Kawi itu ada makam santri, tapi tunggu mek sugihan piye sih. Kowe iku ruhe nangis tenan. Banyak seperti itu, nggak usah ditua, banyak. Lah, lalu makom itu terserah siapa, pertanyaan? Terserah yang rumah apa terserah statusnya zaman dulu? Nah, karena yang rumah itu berafiliasi ke Yahudi, terus mengklaim Ibrahim itu, maka Quran harus menerangkan ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا karena secara artefak, secara kesejarahan fisik itu sekarang dikuasai Yahudi. Jadi repot. Ya, tapi itu ya sudah. Makanya kita kembali ke Quran dengan cerita tadi. Ibrahim tetap أبو الأنبياء. Ibrahim tetap muslim. Buktinya punya peninggalan Ka'bah. Nah, Ka'bah ini harus kita jaga. Ketika Ibrahim kita katakan ninggali Ka'bah, ternyata Ka'bah di situ sentral tauhid. أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ketika Ka'bah jadi sentral tauhid, maka kita akan mengatakan peninggalan Ibrahim pasti tauhid. Makanya Nabi marah besar ketika Ka'bah ada berhala banyak. Andai kan nggak dihapus oleh Nabi, maka berhala itu pun dianggap peninggalan Ibrahim. Dong to nih? Dong tenan. Oh, ya, pinter nah nih, jadi maju lah. Mulane kowe aja geman donga soleh dhewe, ora cukup. Soleh saiki ora cukup, kudu ditopang soleh anakmu, soleh putumu. Apa artinya kita sekarang soleh kalau anak cucu kita tidak soleh? Pasti sejarah dibalik. Dan itu kalau dibalik yang meluruskan siapa coba? Ya coba. Yang bisa jawab siapa coba? Misalnya soben terus, ya sudah ditulis kacau lah, kacau. Saya tidak bisa bayangkan. Makanya Nabi Isa, Quran menjelaskan Nabi Isa sebanyak itu. Karena sudah dikira oleh orang yang salah kalau Isa itu anak Tuhan. Sampai Quran jelaskan Isa itu begini. Soal tidak punya bapak, saya ini Tuhan, kata Allah. Gawe tanpa bapak mbok wae iso, yaiku Adam. Kok gawe tanpa bapak kowe geger, terus aku mbok anggap bapak iku piye, jare Pengeran. Sampai seperti itu. Karena wis kadung darani keliru. Jadi mau ndak mau Quran kudu nerangno. Ibrahim juga gitu. Wis kadung diaku kubu sebelah nak dekne iku Yahudi. Nasrani yo ngakoni. Akhirnya Nabi debat terbuka. Lah, debat itu nek kakuati kudu adu pasut. Lah, repote umat Nabi sing ra keramat wis akeh yo repot. Masyur ada orang Nasrani, orang Yahudi. Ya sudah Muhammad, kalau kita debat ilmiah oke, Anda menang dalam debat ilmiah. Tapi kita buktikan bahwa kita ini agama sama, kita debat pakai langit. Sing kalah kena laknat, sing kalah kena azab. Cara Madura sumpah pocong. Nabi yo jare Nabi. Masyur itu. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Nabi dijak mubahalah. Oh ya oke, kita mubahalah. Nabi nimbali Hasan Husain. Cucu kesayangannya dipanggil Hasan Husain. Putri kesayangannya Sayyidah Fatimah dipanggil. Terus jare Kanjeng Nabi, saya berani adu pasut. Taruhannya saya, anak cucu saya. Wong Nasrani mikir, wih, adu pasut anake dijak, putune dijak, mesti mesti bener e. Mergo wong paling kuatir nak anake mati, putrine mati. Ora ono cerita bojo ning bab iku. Wah, bojo ora melok aku ya ora ero. Mulane kula termasuk kiai sing jarang lunga mbek bojo. Bojo sakjane sering ora tau mlebu. Tapi kiai-kiai haji ya mbek bojo, umroh mbek bojo. Kula niku ya rada iskal. Jebule bareng tak takono sing dhuwit sing wedok, Gus. Ya wis, nak ngono wis kejawab, ya wis pancen sing dhuwit sing wedok. Ya wis, nak ngono fair apa? Riyen bapak kula kaji ya dhewean, bojo kula kaji ya dhewean, kula ya kaji dhewean. Tapi aja tiru. Kamu ndak sekeramat saya ya. Jadi kula nggih setuju sing gruduk wong loro karena ternyata tadi sing duwe dhuwit sing wedok. Ayo wis piye meneh. Tapi dalam semua riwayat memang أبناءنا itu Hasan Husain, نساء itu Fatimah. Memang Nabi gak ngajak istrinya. Nabi itu unik dalam banyak hal, itu memang ya Hasan Husain sama Sayyidah Fatimah. Kenapa istri itu kadang nggak dilibatkan? Memang nggak seru. Seru anak. Orang itu lebih menyayangi anak, toh nyowo coro Jawa. Bareng Nabi keluar, Orang-orang Nasrani bilang ini wajah-wajah yang setiap mengetuk langit pasti disembadani. Terus mereka mundur, nggak jadi apa, mubahalah, minta mubahalah ini dibatalkan. Berarti Nabi itu debat dua kali. Secara ilmiah ya pernah, yaitu membuktikan kalau Ibrahim adalah pernah berdomisili di Mekah. Sehingga Nabi mengklaim sebagai turunan Nabi Ibrahim. Mereka tanya buktinya apa? Terus فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Orang-orang Yahudi Nasrani ditanya, itu apa jejaknya? Itu jejak Ibrahim. Mereka ngakui kalau Ibrahim pernah di Mekah. Artinya kalau pernah di Mekah zaman dulu kan nggak ada pesawat, nggak ada, mesti domisilinya lama. Dan itu artinya punya anak turun yang hidup di Mekah, yaitu lewat Ismail. Bukti kedua tadi, sa'i. Sa'i بين الصفا والمروة adalah mengenang ketika Hajar mencari air. Lagi mulai perkara mbek kowe. Saiki Ismail ketika lahir iku jek digolekno banyu antarane Sofa mbek Marwah. Sementara cerita dzabih disembelih iku ning Sam. Mulane aja melok-melok lah ya. Ya, aja melok-melok mulane. Aja terusno, mari kepinteran wis. Seneng ae, ora usah melok-melok. Gak, aku Ismail ya. Dilatih pinter kok pinter era kasil, sombong tok sing kasil, dadi gak jeng Ismail, Ismail, Ismail. Ismail wis gak? Keton nerangno gitu. Tapi ki ilmiah. Ben kowe bangga di guru alim ya, dadi kowe ben roh. Nak gurumu gak main-main. Aku yo krungu-krungu nak kaul aqwa iku Ishak, tapi wis goblok ngono Ismail, Ismail. Karena ومن شذ شذ في النار, ora umume wong iku wis repot. Ora usah diterusno dadi. Dadi bukti empirik wis mengarah Ismail iku jelas uripe ning Mekah. Mergo wong Yahudi Nasrani lah ngakoni peristiwa Hajar iku ngakoni. Berarti Ismail urip teng Mekah. Akhirnya rabi mbek suku Jurhum, terus nurono Sayyid Adnan sak teruse sampai tok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane diba utawa manakib utawi napa? Berjanji. Niku pertama sing disebut أبتدئ الإملاء باسم ذات terus وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله. Kenapa dibak berjanji? Berjanji lah ya. Kenapa nerangkan nasabnya Nabi Muhammad? Karena yang dipertanyakan Muhammad jadi Nabi turunannya siapa? Karena syarat Nabi itu harus turunan Nabi. Makanya berjanji nerangno وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. Dan masih terbukti di Ka'bah itu ada pintu namanya pintu باب بني شيبة, yaitu nama lain dari banyak Kanjeng Nabi. Terus diterusno sampai وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل. Iku partaimu. Mergo berjanjilah darani dzabih iku Ismail. Alhamdulillah, jadi terus kowe ya menang. Kenapa? Ya itu tadi, sakjane mau diterjemah yang ini, ketahuilah bahwa Muhammad punya bapak Abdullah, Abdullah punya bapak Abdul Muthalib, Abdul Muthalib punya bapak Hashim, Hashim nama lainnya ini, bin Abdi Manaf sampai Adnan. Ketika diterjemah itu jadi mantra apa jadi buku sejarah? Nak bawa Arab terus kira paham? Mantra. Mulane sing ngaramno ya bener, pancen suarane suara mantra. Sing ngalalno ya bener karena itu sudah apa? Sejarah. Lah, khilaf seperti ini sudahlah kita abaikan saja. Kita suka damai, tidak suka konflik. Biasalah seperti itu. Tapi yang jelas perdebatan antar para nabi itu seperti itu. Akhirnya Nabi Muhammad ngelurusno itu. Bukti Ismail itu pernah hidup di Mekah adalah lahirnya di sini, pernah ngalami peristiwa ini, dan sisa-sisa Ibrahim ada فيه آيات بينات مقام إبراهيم, yaitu batu yang pernah diinjek Nabi Ibrahim. Nah, kenapa itu mesti Ibrahim? Karena nak wong biasa gak mungkin nginjek batu kok sampai bekas. Jajal kowe nginjek nganti bolak-balik. Itu mukjizat, wong batu diinjek kok bekas. Terus Ka'bah sebagai pewaris Ibrahim ditulisi kalimat-kalimat tauhid sehingga kepastian Ibrahim itu bapak tahu. Makanya Nabi risau ketika pinggirnya Ka'bah ada banyak berhala. Nanti dikira berhala ini syariatnya Nabi Ibrahim. Makanya lah, ketika berhala banyak Nabi gak mau madep Ka'bah. Nanti dikira nyembah berhala. Maka sama Allah dialihkan, disuruh madep Baitul Maqdis. Ketika berhala dihilangkan, Nabi baru disuruh madep Ka'bah. Jadi perdebatan ini atau ilmiah ini harus kita kaji, kita pahami. Karena kata Allah, ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Nah, wani debat kudu datane data ilmiah. Sementara mereka darani Ibrahim pengikut Yahudi, padahal Yahudi iku putune Nabi yaiku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mestinya kan bahasanya Yahuda pengikut Ibrahim, aja diwalik Ibrahim pengikut. Lah, Nabi bener ketika takoi, "Muhammad, kamu ikut siapa?" "Saya ikut Ibrahim." Kan normal kan? Kalau junior ikut, mereka enggak, Ibrahim pengikut Yahuda. Ya mau perkara Pak Karno pengikut Puan Maharani. Mbah Hasyim pengikut Mbak Yeni, kan kacau kan? Lah, itu terus Allah gojlok tadi. "Muhammad kekasihku wis debat secara ilmiah, tapi kamu tidak ilmiah." Makanya لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Kok Ibrahim mbok arani Yahudi piye? Wong penanggalan Yahudi misalnya dimulai kok Taurat. Taurat Musa. Musa itu generasi ini sause Ibrahim. Tapi Ibrahim mbok arani pengikut Musa. Dong ya. Jadi itu masalah-masalah. Tapi ayat-ayat ngono iku ora populer. Kowe seneng ayat populer ya poligami فانكحوا ما طاب لكم. Kowe iku sing ora alim lah apal. Mergo di kepentingan apa? Poligami. Mbek wong sing seneng keramat, senengane dalil ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Tekan dadi wali kepingine untuk duit yang enggak terduga. Dadi uteke ku duit. Padahal syarat saya wali ku ra pati seneng duit. Lah, kowe kepengin dadi wali ben oleh duit. Jadi wis. Kenapa mau dadi wali ben ويرزقه من حيث لا يحتسب. Dadi uteke wis elek. Jadi institusi wali wae demi, jadi nak aku wali para pangeran rezeki teko من حيث. Mulane kira bakal dadi wali, ngrutekem cek ngono ora bakal dadi. Ayo saiki Ismail apa Ishak? Ismail ya, Ismail ya, Ismail. Aku ya getun kadang ngalim, kadang getun. Perkarane nyulayani apa? Mainstream. Tapi cara kula ya Ismail, sudah tak bilang napa? Ismail. Oh, yes. Ismail SK. SK. SK apa Ismail? Nak cah cilik kan milih sing mburi. Yang jelas bahwa Ismail atau Ishak قولان ono pendapat loro. Ya sudah, pokoknya nak Ismail ya Ishak. Tapi kabeh kitab iku pancen setuju Ishak, tapi wis ben kok. Aku kadang ya, aduh, mateni wong tenan. Ya sudah, pokoknya قولان apa? Ada dua pendapat, yaitu Ismail atau Ishak atau malah kita alime to kuwi. Ada dua pendapat. Oh, kan. Jadi kesane macane kitab akeh ngono. Gak ngerti mau hasil ngaji ke bengi. Aduh, mateni wong, guys. Sabar, sabar. Ismail wis gak? Sekawe Ismail, Ismail. Soalnya malah sing mburi. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. Nah, kemudian Allah menitahkan Ibrahim pasti kamu dikenang secara baik. Maksudnya tadi tiga agama semuanya mengklaim Ibrahim itu bagian dari itu. Jadi semua agama mengakui siapa? Ibrahim. Lah yo mbok gethingi koyok ngono, kersane Pangeran pancen Ibrahim diakui tiga agama kan yo repot. Lah iya, kowe ora cocok Ibrahim diklaim Yahudi, diklaim Nasrani, tapi kersane Allah Ibrahim itu orang atau sosok yang dipuji tiga agama. Ya wis kersane Pangeran. Ini jelas kalau bersaksi betul di Hebron itu ada makam Ibrahim, Ishak, Yakub. Yakub karena nama lainnya adalah Israel total di sinagog. Meskipun kita tetap ya, kita pasti yakin kalau Yakub itu nabi dan tidak ada sangkut pautnya dengan keyahudian. Maka kita statusnya mengikuti Quran saja. Kalau status artefak atau fisik itu tinggal sing gawe makom. Nggih mboten? Misalnya tadi Ibrahim karena makamnya di Israel, Israel dikuasai orang Yahudi, terus mereka tinggal saja ganti kafan ala Yahudi, dikemuli ala Yahudi, selesai. Podo misalnya ono Zaid itu mbok wali mbok ora, mbok wali tenan mbok ora, misalnya di makam Wahabi sudah seperti itu. Hanya dikasih tanda di kepala, ndak ada jubah, ndak ada apa. Tapi kebalikannya misalnya, Ruhin mati, anak putune sugih kayak cungkup wali besar Ruhin, ya terserah nih. Lah, mungkin era kita masih konangan, era. Nice. Lho, nak Wali Songo karuan ana buktine sejarah secara silsilah. Lah, nak sing ra jelas-jelas iku. Mulane cara kula, putune wali kudu alim biar urut. Lho, saya itu punya catatan sampai Sunan Kudus, meskipun lewat ibu, lewat nasab ibu. Tapi supaya penting, pentingnya tadi, saya masih punya kitab milik buyut saya ke-7, ke-8. Itu berapa coba? Berapa orang? Itu setiap saya buka itu langsung putus, saking lamanya kitab itu. Sehingga saya tahu itu tradisi nenek moyang saya. Enggak mungkin nenek moyang saya seneng keris, seneng jimat. Nyatanya yang nggone lemari ini mau ano kitab. Mbok nak ning manane keris kan. Artinya ini penting. Ibrahim juga gitu. Ibrahim itu ngendikan dengan anak putune, "Tinggalanku yo Ka'bah iki, sucikan Ka'bah dari kemusyrikan. أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود." Sehingga orang ingat Ka'bah itu ingat apa? Dipakai قبلة المصلين. Kiblatnya orang sholat. Lalu orang sholat itu orientasinya apa? Adalah tauhid. Berarti Ka'bah didesain untuk kiblatnya para ahli tauhid. Harus terus kita buktikan terus setiap sholat مستقبل القبلة dan saat sholat kita melakukan tauhid. Jadi terus sejarah berkesinam. Tapi andaikan sejarah pelakunya salah, ketika Ka'bah dikuasai Abu Jahal, Abu Lahab, kemudian didesain pinggirnya Al-Lata dan Uz, maka seakan-akan Ka'bah jadi sentral kemusyrikan. Makanya ini penting. Jadi lalu sejarah ini gimana? Ya terserah pengelolanya kan. Mulane wali urip iku mesti didongakno wali mati. Mergo sing iso njaga khazanah iku wali urip. Paham sing kula maksud? Jadi ojo bayangno Mekah iku sok ben kalah. Nak Mekah kalah terus Ka'bah dikuasai Abu Jahal CS misalnya. Sing jenis maksudnya. Ora kok Abu Jahal tangi meneh, mboten, malah repot kabeh. Lah, di sini ini pentingnya Quran. Alhamdulillah wong Islam diwarisi be Allah Quran, kitab لا يتبدل ولا يتغير, kitab yang enggak akan rubah, yang enggak ada matinya. Sehingga suatu saat misalnya Ka'bah kok pinggirnya berholo, kita tetap nganggep itu tradisi yang salah. Mergo sing jenenge Ka'bah iku أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ka'bah adalah tempat yang harus steril dari salah guna, dinggo kemus. Jadi barokah Quran sebagai teks yang enggak hilang, kalau suatu saat ada perubahan tidak seperti yang kita saksikan sekarang, kita ngikuti Quran. Misalnya Ibrahim, senajan toh makamnya di sinagog misalnya. Yakub makamnya di sinagog, kita tetap yakin mereka adalah ahli tauhid. Nabi Dawud yang diklaim sebagai King Dawud, King David, makamnya di Israel, terus diatributi ala Yahudi. Kita tetap yakin هو نبي, beliau adalah nabi beragama tauhid. Berdasar apa? Ya berdasar penjelasan Al-Quran. Kalau berdasar empirik artifak ya terserah yang bikin. Dong gini ya. Ya mulane kowe sing syukur ngaji. Sampai roh kaul loro mong. Ishak, Ismail. Ismail wis ya. Gitu. Sopo to sing mesti? Ishak Ismail? Mau bar muni Ismail, gak konsisten. Ben ku supaya anut wong akeh, aja anut wong akeh. Wis ngene padha ora roe. وتركنا أبقينا عليه في الآخرين ثناء pengeleman حسنا kang bagus. سلام te keselamatan منا sanging kita, maksudnya sanging Allah على إبراهيم mengatasi Ibrahim. كذلك mengkono-mengkono kabeh كما جزينا kaya malas ingsun ing kabeh نجزي malas ingsun المحسنين ing pira-pira wong sing nglakoni kaapian لأنفسهم maring awak dhewe wong akeh. Jadi orang dimulai melakukan kebaikan pada dirinya sendiri. Kalau dia baik pasti apa? Orang lain merasa kebaikan. Ya, misalnya kayak apik mesti kepengen sedekah, orang lain yang untung. Kamu baik pasti ingin menyebarkan kebaikan, orang lain pasti untung. إنه satemene Ibrahim iku من عبادنا المؤمنين. Saking pira-pira kawula ingsun المؤمنين kang mukmin kabeh. وبشرناه lan ngekeki berita gembira ingsun ه ing Ibrahim بإسحاق kelawan tak kei anak Ishak. استدل digawe dalil apa بذلك kelawan dawuh Ishak على أن الذبيح ing atase sak temene sing disembelih iku غيره liyane Ishak. Lho, dadi ana kaul sing darani pokoke ora Ishak. Ora Ishak sapa? Ya Ismail. Jadi Imam Suyuti ngotot Ismail, sing nyarahi Jalalain Imam Sawi ngotot Ishak. Oke, partai Jalalain apa Sawi? Yo Jalalain, kaos kadung kaos Jalalain dulu. Yes, pokoknya nara Ibrahim kan agak Ismail ya. Ishak, tidak mungkin yang lain iku wae sing ngono kok ribet. Sing jelas niku ana sing disembelih. Jenenge nara Ibrahim, eh sapa? Ishak, Ismail. Sing nyembelih jelas Ibrahim, nah niku jelas. Aduh, aduh. Repot. Jadi wong alim dadak. Mula kula nate maca mobil mangkel nganti saiki. Susah dadi wong waras, angen-angen kok ya ono bener e. Lah, wong gendeng ora tau mikir. Jadi aku tahu dendam mbek tulisan mobil mesti tok tok. Gelem ra gelem kan maca ning ngarepe. Susahe dadi wong waras. Aku pertama eskal. Wong waras kok susah. Tanganan iya, wong gendeng kan gak tau mikir. Mulane kena susah berarti waras. Nak ora tau mikir berarti. Jadi mau nak roh khilaf berarti wong alim. Nak ora roh khilaf berarti wong orang alim. Saiki wis roh khilaf berarti alim. Ya sudah. نبيا hale dadi nabi حال مقدرة أي يوجد. Tegese den pethuki sapa apa Ishak مقدرا hale den kira-kira ana apa نبوته. Ketika Ishak belum lahir pun sudah dicap jadi nabi meskipun belum diangkat. Tapi kan mulai lahir sudah dicap jadi nabi. Tentu pengangkatannya sebagian besar nunggu umur berapa, 40 tahun. Kan ada aturannya mang nabi. Tapi kalau takdirnya sudah pasti jadi apa? Nabi من الصالحين. وباركنا lan berkahi ingsun عليه ing atas Ishak بتكثير ذريته kelawan akeh anake dzurriyahe akeh. Mergo Ishak dia anak Yakub, Yakub ae anake iku meh 12 napa pinten. Sing jelas sing kandung namung sinten? Yusuf kalian sinten? Bunyamin. Eling-eling sinten? Yusuf kalian apa? وعلى إسحاق lan ing atase Ishak ولده وباركنا عليه وعلى إسحاق. وباركنا lan berkahi ingsun عليه ing atase Ibrahim بتكثير ذريته وعلى إسحاق. Kan Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ولده iku anak Ibrahim. Terus بجعلنا kelawan gawene kita, kita gawe أكثر الأنبياء ing akeh-akeh nabi tak gawe من نسله sanging turunane Ibrahim. Jadi bukti barokahnya seorang soleh adalah turunan-turunannya banyak dan semuanya menjadi orang apa? Soleh. Ya kalau dulu ya kelasnya jadi nabi, kalau sekarang kan nggak mungkin ada nabi, paling banter jadi wong apa? Soleh. Tapi wa semono ومن ذريته malan iku setengah sanging turunane Ibrahim lan Ishak محسن utawi ana sing apikan مؤمن وظالم لنفسه أي كافر مبين kang jelas أي بين الكفر tegese jelas kafire. ولقد مننا lan temen-temen paring ingsun على موسى ing atase Musa وهارون lan Harun tak paringi بالنبوة kelawan kenabian. ونجينا lan nyelametno ingsun هما ing Musa lan Harun وقومهما lan kaum Musa lan Harun rupane Bani Israil, Bani Israel. Jadi kaum Nabi Musa Harun kaum Bani Israel. Tapi saya berkali-kali bilang Bani Israel itu nama gen. Jadi orangnya bisa hidup di mana saja. Kayak Bani Israel itu dulu hidup zaman Nabi temu di Medina. Karena Bani maknanya turunan Israel. Jadi, tapi kalau sekarang Israel negara kan nation. Jadi orang Israel asli ya ada, pendatang juga ada. Asal manggon di situ disebut Israel. Jadi sekarang yang di negara Yerusalem atau nation sana itu nggak mesti Bani Israel. Kayak di Indonesia lah. Indonesia itu kan nggak mesti yang di Jawa itu orang Jawa, kadang turunan Arab, turunan Pakistan, turunan. Kalau yang Bani itu kan melintasi zaman dan waktu. Lah, Bani Israel zaman Nabi udah urip teng Medina, makanya mereka bisa berdebat mbek Nabi, mergo ya turunannya Nabi sinten? Ibrahim. Makanya tanya, "Muhammad, kita turunan Ibrahim itu otentik. Kalau kamu buktinya apa?" Terus Nabi bisa menceritakan nasabnya sampai Nabi siapa? Ibrahim lewat Ismail, dan ada bukti Nabi Ismail memang pernah hidup di Mekah, yaitu ada bekas kakinya Nabi siapa? Ibrahim. Nah, mulane berjanji ketika nerangkan itu dimulai وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله sampai menghitung nasab وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. ولقد مننا lan temen-temen paring ingsun ونصرناهم lan tok budi wau ونجيناهما من الكرب العظيم sanging prahara sing gede. Prahara sing gede bagi Bani Israel zaman yang Mesir. Nah, ini kan bukti lagi. Ketika Nabi Musa hidupnya di mana? Ndak jawab saja. Mesir kan? Di Mesir ada Bani Israel ndak? Ada, bahkan Bani Israel yang di Mesir diperbudak Fir'aun. Artinya gini, mereka Bani Israel tapi hidupnya di Mesir karena Bani maknanya turunan. Sementara yang sekarang di Israel tidak mesti Bani Israel, biasa aja orang lain hidup di situ. Jadi eling-eling. Jadi ojo kok muni, "Wah, Israel itu negara turunan para nabi." Iya, sing iya, sing ora ya ora, aneh-aneh gitu. Ngaji ora khatam. من الكرب saking kesusahan العظيم kang gede استعباد فرعون tegese perbudakan Fir'aun إياهم yo ing Bani Israel. Ini terjadinya di mana coba? Fir'aun memperbudak Bani Israel itu di Yerusalem apa di Mesir? Di Mesir. Berarti Bani Israel banyak yang di Mesir. Di era Nabi banyak yang di Medina. Medina. Makanya bisa debat tadi. ونصرناهم lan nulungi ingsun هم ing kabeh على القبط ing atase ngalahno kaum Kipti. Makanya Mesir di Egypt dari kata al Kipti, terus di Inggris napa? Egypt itu napa? Alal cara wong Arab darane napa? Kiptiyah napa? Kiptiyah. Makanya disebut Maria al Kiptiyah. Berarti istrinya Nabi yang bernama Maria itu turunan Mesir. Karena nama lain dari Mesir yang terkenal itu apa? Kipti, napa? Kipti. فكانوا mongko ana sapa Musa lan قومه هم iku الغالبين sing ngalahno kabeh. وآتينا lan paring ingsun هما ing Musa lan Harun الكتاب المستبين ing kitab sing jelas. أي البليغ البيان tegese banget jelase. فيما ing dalem perkara أتى kang nerangno apa kitab به ing ما من الحدود saking فيما ing dalem perkara أتى به kang teka sapa Musa به kelawan kitab utawa من الحدود nerangno saking pira-pira had-had والأحكام lan pira-pira hukum. Hudud itu batasan, batasan hukum kayak apa, batasan apa, والأحكام lan pira-pira hukum وغيرهما lan liyane hudud dan ahkam. وهو kitab iku التوراة Taurat. Musa tak kasih kitab yang sangat jelas, yang dengan kitab itu menjadi ketentuan hukum jelas. Kayak kita punya Quran, baru kayak Quran kita tahu betul kalau Ibrahim adalah muslim. Apapun posisi kuburannya Nabi Ibrahim. Karena kita punya kitab, yaitu Quran, yang menjelaskan aturan hukum secara jelas. وهدينا lan nunjukno ingsun هما lan ing Musa lan Harun الصراط. Nggih mau Mbak Musa Harun nggih. هما ing Musa lan Harun الصراط المستقيم ing dalan sing jelas أي الطريق المستقيم tegese dalan sing lurus. وتركنا lan ninggalno ingsun أبقينا tegese netepno ingsun عليهما في الآخرين ing dalem wong-wong zaman akhir tak tetepno ثناء حسنا ing pujian sing apik. Musa juga bernasib baik kayak Nabi Ibrahim. Orang Yahudi ya bangga, orang Islam ya bangga. سلام على موسى وهارون. سلام te keselamatan منا saking ingsun Allah على موسى وهارون. Musa dan Harun tak jamin akan baik-baik saja. Dijamin keselamatannya dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu tidak hanya Musa dan Harun, tapi إنا كذلك نجزي المحسنين. Kalau kamu jadi orang baik juga dijamin selamat في الدنيا والآخرة. كما جزينا kaya oleh males ingsun هما ing Musa lan Harun. Kenapa? إنهما من عبادنا المؤمنين، إنهما satemene Musa lan Harun jelas iku من عبادنا المؤمنين. Apapun klaim Yahudi dan Nasrani, tetap kita yakin bahwa Musa dan Harun من عبادنا المؤمنين. Begitu juga Ibrahim, Yakub, Ishak, semua adalah من عبادنا المؤمنين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.